Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Neng ayu ora? Nek le ayu. Oh. Lho ayu, nek le ayu, aku percaya. Ayu ya kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah ngono kuwi lho. Ah kuwi nang kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolan karo aku kok salah. Lah aku maca SMS-e lho. Piye? Terus ayo roke ngono kuwi. Lah kowe ora ngerti istilahe penabuh kok. Penabuh istilahe kanca-kanca sing lanang ki nek roke ki tegese ayo lus sinau prihatin. Oh ta? Wah. Oh sing kulina dijak iki barang mesti. Prihatin nanti. Prihatin apa? Laskar Bit prihatin, Jalan Wates kan. Ora prihatine napa Ayo sak karepku. Mbak aku melu. Rasah kowe malah. Ayo prihatin ta? Kowe keprihatinan kok malah. Lah kok Wis rasa digagas ayo. Kayak nembang senengane ngurusi urusane wong lanang ngopo to iki? Ya salah kok aku deneke galak karo wong lanang ya. Galak iki ndelok-ndelok. Oh galak tenan kok. Ya ora. Ayo sindan semene iki TV iki rupane rupa halus. Agnes kuwi galak ning ra pateka. Aja ditinggal kapribaden katimuran Bako kering sama Kok ya sing eling Eling bapopo Iku budaya Masih bener katamu matur sembah nuwun nak. Iya. Wis tekan titi mangsane awak dhewe sowan ning daleme Pak Jumadi. Iya. Jumadi nuntun Mbak Yu. Ora. Aja ditokke ya kuwi engko Mak. Biasane sok tak nggo dagelan enak. Iya, Pak Jumadi. Anggone kagungan hajat ya kuwi apa jenenge? Ngluwari nadar. Ya, kacarios panjenengane kuwi kagungan putra siji Mas Pratama mau. Ya. Tau tate ngendika nek nambut silaning akrama tegese mengku garwa bakal diundangke limbuk cange. Oh iya ya Mak, iya. Mula bengi iki wis kelakon nok. Wis kelakon diundangke limbuk cange ora ketang ling ngundang wis setahun sadurunge. Iya. Tahun 2018 setahun sadurunge meh wae aku lali nek sowan mrene ning untung ya terus diilang-elingke no. Ya. Ya mungkin Pak Jumadi ya penggalihe nek ling undang tahun 2018 ki regane isih tahun 2018 no. Ayo. Pinter doan kowe. Ya. Matur nuwun sembah nuwun ra apa-apa Mak. Iya sing baku saiki wis kelakon. Ya. Niki ana acara ngluwari kupat luar. Iya, iki wis disiapke neng kene monggo. Pak Jumadi kalian Kang Garwa katuran minggah wonten ing panggung. Ya. Mangke sarang-sarang dipun luwari kalian kula monggo dipun seksekaken para
rawuh semanten kathahipun ing sami lenggah wonten ing papan mriki ya isa ora piye ya ana ya karang papane kaya ngene ana sing cendhek ana sing dhuwur. Iya. Monggo, Pak. Monggo mriki. Monggo. Menika ibu kalian ibu nggih. Dipun isi kupat warian, Pak. Oh sampun nggih. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi nadaripun Pak Jumadi sak keluarga luar dipun sekseni dening sedaya ingkang rawuh lan dipun sekseni dening Gusti ing karya jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak, tarik. Ya. Tradisine Jawa ya pancen ngono ya Mak. Iya, kudu nganggo kupat luar men disekseni para rawuh, para sutresna budaya, warga kene sing padha rawuh mrene kabeh no. Iya. Ming narik kok kaya ora semangat. Iya. Ya kudune biasane wet ngono nganti apa jeneng nganti apa beras iki muncrat munggah. Iya. Pak Jumadi wis narik alon ya ora muncrat. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo piyai sepuh kaya. Heeh. Biasane narik wret ngono kok. Kuwi mung mak grek ngono. Ya. Ya wis kulino kok ya mawong ya ora apa-apa, piyaine ya alus. Iya, dasare panjenengane iki ya nuwun sewu pakaryane utawa pekerjaane wira swasta dodolan wayang-wayang no. Mbunjerung omah kono wah wis figurai pirang-pirang. Ya syukur muga-muga lancar ya Mak. Iya. Kanthi berkembangnya wayang kulit muga-muga dodolane Pak Jumadi le sadeyan wayang apa jenenge iki figura-figura kuwi iso laris. Amin. Putrane le dinikahke ya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan puputing yuswa le padha tresna tinresnanan. Ya. Le padha seneng-senengan padha nganti tekan puputing yuswa mula sesuk nek wis rabi sing jeneng wong ditenteni karo Pak Jumadi iki sing jeneng maratuwa utawa bapak besan utawa bapak maratuwa ki ming momong mantu ngemban putu. Ya. Talining katresnan saka sing padha lagi wae nambut saning akrama muga-muga ndang diparingi putra. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Lho la iya. Sing jeneng wong dadi mantene ora ndek anak ya nganti digolekke mrono-mrono, diusahake mrono-mrono kok mergo putra iki mujudake sawijining kesugihan sing ora iso diukur dening apa wae. Luwih-luwih anak lanang. Sing jeneng anak lanang ki nek dijoli nganggo inten sak genthong gedene wae nek aku pilih anake lanang no. Iya. Kuwi kesugihan sing ora iso diukur ya, Mak. Ora iso diukur. Mula bengi iki awak dhewe tinimbalan sowan mrene, ya. Gajeke wingi rawuh nang omahe awake dhewe. Heeh, aku ya capet-capet rada krungu ning awakku kesele ora jamak-jamak no. Aku ya tetep turu sing nemoni bojoku. Wo. Menehi apa mak-eman akeh banget kaya ana iwak, ana endhog. Iya. Malah bojomu ditampa karo bojoku takon aku, "Iki nyumbang ora?" Wis awak dhewe wis di sesuk ki wis di nganu rasah nyumbang kono ki piyai turah aku ya. Kowe iki cah nekat. Lah witekno piye engko rak rene rak ya dhewe pentas to? Iya, ngono ya. Lah urung nek ade nyumbang ya dite dibalekke. Oh iya. Engko bayar awake dhewe kuwi? Ha iya. Ya wis ana serepe kok ya senengane. Matur suwun, matur sembah nuwun. Sepisan malih sampun luar ujaripun Bapak Jumadi sak keluarga, Mas Pratama ngripun mengku garwa. Mugi-mugi tansah pinaringan rancak samukawisipun. Ayem tentrem bahagia ya iso momong putra sesuk no ya upama ana kesandung kesrimpeting laku wong sing jeneng nambut saning akrama wong sing jeneng napaki gapuraning urip wong sing jeneng mangun bale wisma iki ora kok mulus sak teruse nanging upama kesandung kesrimpet kuwi dadi pamecut saya tresna karo garwane saya tresna karo pasangane ya nek aku ya pancen ngono ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mak. Nggih, saking keluarga Bapak Jumadi kagem Bucangik nyuwun lagu Liwung. Lah.
Ya kagem manten sekalian lagu Dadi Ati. Nggih, mangke dipun aturaken. Ya. Liwong ki kok lagi ngetren ya no. Ya. Nek ndi lagi disuwun. Mantenan ya lagune Liwong, ngerti dusun ya lagune Liwong. Ya. Ora apa-apa. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking Pak Dukuh Karangasem kepareng nyuwun tembang lali janjine podang kuning gubuk asmara. Tembang menika katur dumateng Bapak Lurah Desa Wukirsari panjenenganipun Bapak Susilo Hapsara SE kagem Mbak Limbuk kula aturaken matur nuwun sugeng pinanggih malih benjang wulan September wonten ing tlatah Wukirsari. Apa ana jadwal September mrene? Aku ora apal ana. Tepatipun wonten ing wisata enggal Taman Singosari sak ngandhaping jembatan Karang Semut. Woh. Kok neng kali leh kumayangno iki. Mugi-mugi sedayanipun lancar amin. Nggih, amin. Wah, sak ngandhapipun jembatan Karang Semut ya wis ora apa-apa. Apa-apa iki pejuang seni ora empan-papan. Tetep dilakoni. Pancen ya kudu ngono. Matur sembah nuwun nggih. Tanggale pira kula mboten apal wong kula niku nek tangi turu ming takon kali sopirku iki nendi bengi iki mrono. Kali sopirku iki nendi bengi iki mrono dados wis ora gagas jadwal watoke diterke tekan gone kula mayang ngoten mawon wis. Iya, pancen ya ngono ya, Mak. Matur suwun. Ya, ya diaturke mbaka siji. Sindene eneng pira? Mau 10 ning jarene iki mau pamit aku medun siji mergo lara masuk angin. Iya. Wis mulai padha lara-laronan ya, Mak. Wis ora apa-apa no. Iki sing wantek-wantek ya sing iki. Iya. Ayo digodhoke wis ora empuk kok. Lah nek pinggir dhewe kae. Wah. Kae nek urung panggunge iki rampung. Iya. Urung arep mudhun panggung kaya pejuang seni luar biasa. Sapa? Ibu Prastiwi. Wis piyai kene ya wis ngerti nek. Ya. Kuwi penggemare ya akeh. Ya. Ku yo gawe kaos. Yo, Prastiwi Fans Club. Waduh. Gambare anglo. Gambare anglo. Jejere iki Mbak Wayu, Mbak Ayu, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Ika, Mbak Orisa, Mbak Agnes. Yo. Lah iki pinggir dhewe iki si anak hilang. Yo. Mergane bareng lahir ke pirang-pirang sasi ora mangkat iki mangkat no. Oh iya, lah anake dimiki bapakne. Oh. Oh dimiki mbahne. Iya. Ya ora apa-apa. Ya wis ben. Ya, ayo piye pitekno wong ya nek ora nyambut gawe ya anake le tuku pampers piye, le tuku susu piye. Iya ya, Mak. Ya, ayo diaturke mboko siji. Mangga. Ora iki ana layang sik iki ketoke amplope rada wangun no. Iya. Nganggo dilem barang ki. Oh ya wis parah tetepan. Kok parah? 20-an ditemingan. Ya ora apa-apa. Yo cangik Limbuk kepareng nyuwun lagon ingkang klasik tembang kangen ingkang nyekar Mbak Ika mumpung dalu punika rawuh matur sembah nuwun. Ya. Engko diaturake. Wah, pirang-pirang no. Ya. Sing saka Pak Jumadi dhisik. Ya. Kagem manten sekalian nyuwun lagu Dadi Ati. Oh iya. Dadi Ati sapa sing kepareng nyekar? Ayo coba Mbak Agnes dhisik. Ya, Dadi Ati. Dadi nek mantenan ngene iki saiki ora usah dadak ular-ular, ora usah dadak piye-piye. Nembang ngene iki wis dadi ular-ular kok no. Iya. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang lan sak piturute. Kuwi nek disurasa wis jero banget ular-ulare. Landesane wong dadi manten ki dudu kok bondo donya ning perkara ati. Mergo wong dadi manten ki seneng. Seneng ki wis dadi gegaranan sing bakuh no. Iya. Ngibarate wong keplok aja mung tangan siji ning tangan loro. Sing kakung ya tresna, sing putri ya tresna. Ngono ya, Mak. Ayo gek mangkat kok malah lah kowe omong wae kok. Lah dalang ora entuk omong. Iya. Monggo diaturake gegarane wong akrami, setya tuhu kae ya pitutur. Ya, werna-werna no. Ya monggo. Nah. Agene ming cendi. Lah, andekno le ibut ki kaya
Gagah gedhe dhuwur kali benake apa-apa bareng ngadeg mak plenik. Weh lamun nek ra dibenake ya tetep ketok nggih Pak. Ketok apa? Ketok ya wis ora piye-piye. Wong cendhik iki kempole sak telo-telo kae. Iya. Angel nggih Pak lek goleki. Iya. Gegarane wong akrami. Ya, mangga. Bawani no. Gegarane wong akrami. Tutu bondo. Tutu nek di syuting apik lho no. Iya. Mau syuting apik. Penontone iki lho, werna-werna. Eneng sing nang dhuwur barang kae. Tribun. Iya. Nek cara bal-balan paling murah. Ora apa-apa, malah ya piye wong gone ya sempit ya. Iya. Neno luput pisan kena pisan yen gampang werdine apa mak kowe yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalangkung sing jeneng tresna kuwi nek dijodokke kuwi kepalang ana segunung kepalang ana segara kuwi bakal gathuk dadi siji ning nek urung jodone urung kersane sing gawe urip arep bendina runtang-runtung bendina ampir-ampiran mlaku bareng kae 1000 dalane nggone pisah. Oh iya ya mak iya mula pas tembang iki yen angel ka langkung tan kena ati tan kena tinumbas harta ya di langgamke engko dijaipongke golek sing monggo golek sing kaya
iki lho ya teko ya apa. Rumah saku kaya ambles bumi ngerti-ngerti mak jedul. Iya. Ayo kuwi nang ndi-ndi eneng lho no. Iya. Wes aku nang ndi wae mesti wis tuku sendok 400. Yo, karang yo saking tresnane kok ya mak. Iya, mongko nek gamelan mandeg leren, ku nek gamelan muni ngadeg, gamelan mandeg leren. Ora ganggu kuwi no. Iya. Tur kuwi ora ngene. Lho kok. Ora apa? Ora tenan kuwi. Mung saking dene kepengin mbuh aku dhewe ya tidak habis pikir carane berpikir kok nganti direwangi kaya ngono. Iya. Kuwi menyang-menyang boncengan lho no. Oh. Aku le ngerti tau mayang ning Wonosari lho, ning Wonosari ya teko joget yo bareng mulih iki do boncengan kae. Sendoke ya kiwir-kiwir ngono kuwi. Ya wis ora apa-apa. Perlu diapresiasi kuwi no. Iya, mangga, ya. Dadi pamundhutane Bapak Jumadi sak keluarga iki mau nyuwun dadi-ati ya karo Liwung. Liwunge engko keri dhewe. Oh iya. Mergo Liwung iki lagu keras. Oh iya. Nek ora iso nampa Liwung iso nyemelangi no. Iya. Matur sembah nuwun. Ki tambah meneh ana Nawala. Kula Mbah Adi Senu. Mbak Cange nyuwun lagu Podang Kuning kula saking Siluk Raya. Rencang kula 9. Nggih, iki maksude piye iki? Njaluk konsumsi apa piye iki maksude? Ya ora kok dadak. Rencange 9 iki men bepresa nek duluruk ngono lho, Nak. Iya, ya matur sembah nuwun. Akeh sing padha tresna karo awake dhewe. Ayo diaturake. Ya, urut, Nak, sing kagem lali janjine Podang Kuning Gubuk Asmara pirang-pirang tembang kangen sik Mbak Ika iki sing kepareng arep nyekar. ya. Mbak Ika iki ya digoleki karo penggemare pirang-pirang wayangan ora rawuh. Ya. Saiki mumpung rawuh. Ya Mbak Ika jumeneng. Nah, ngene iki benake jarik ngadeg dhuwur ngono iki. Benake jarik ngadeg kok mak pleni. Ah. Enggak masuk. Paling pol ming dunekke piye iki? Aja ngono. Ming padha lho, Pak. Ming padha. Padha piye? Yo gedhe cilik padha wae. Ora masuk. Lho beda to ya sing jeneng wong wedok ki nek dhuwur ku ya disebut wong wedok sing apa jenenge jangkung. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, runggah-runggah tlalung. Ngono kuwi wangun. Iya. Ngono mula wong wedok cendhik iki mesti yasa sepatu dhuwur. Sepatu jinjit kae. Aku wingi kuwalik sing tak jinjitke ngarep. Aduh. Dadi lek mlaku kaya standing ngene. Ya ora apa-apa. Ki ana sing nyuwun Mbak Ika tembang kangen. Ya, diaturake ya, Mak. Iya, wis rasa kuwatir sindenku 9 iku nek kon nembang kabeh iso tekan setengah loro kono. Iya. Ngono ya. Mangga tembang kangen ya. Dibawani sik. Nggih. Aja turu sore kaki. Wah. Piyayi Gunung Kidul. Berarti sesuk bengi pindah nang gone Ika iki ya, Mak. Tanjung Sari to? Iya, ya nang ngene iki. Keruk, Pak. Hah? Keruk Banjarjo. Keruk Banjarjo. Klebu Tanjung Sari udu. Nggih.
Oh iya. Kecamatan Tanjung Sari. Iya, isi Indonesia to. Ketoke. Soale nek mayang nang nggonamu dolane anggere takon si keruk niku pundi, Pak? Niku mengkali 2 punthuk. Abone sih 12 kilo. Iya. 2 punthuk ping. 2 punthuk ping. Heeh. Ning rak ya penak liwat punthuk-punthukan ben tau ngono lho. Iya mangan. Ben tau, biasane rak ming teng kota-kota to. Lah iya. Ben Aku ki ya tau kulino 2 punthuk ki ya kulino aku. Ning ora adoh kaya nggonamu e. Nggonamu 2 punthuk ki adohe ra jama-jama. Aku ki 2 punthuk ki meng trunur ngono. Beda. Kowe kok anarkis ta kowe? Gah aku nek ngeplak-ngeplek ngono kuwi. Oh ya omonganmu. Loh, 2 punthuk dalan ki lho, pikirane do ora tekan ngendi-endi to? Iya. Nyah. Ngopo lho? Mas Olikin ngopo? Sing gampang ki pikirane ya jenes kuwi kok. Ketara ndur. Piye, Mas? Dondomi cangkeme. Nyangking bokor kencanane sandang kelawan pangan ya iku wong melek sabarana rimo ora apa-apa saiki wae kono kuwi lestagenan kekencengen lukane nggon sesar loro. Kono medhun sik dibenakke ora apa-apa. Mula lestagenan ra kenceng-kenceng. Iya, nembung. Pak kula tak mandhap lestagenan kekencengen bekas operasine iki lho. Kono engko ndak malah ana apa-apa aku malah tanggung jawab malah ro. Kono ga wis. Sing penak wae Pak Jumadi ora apa-apa, ora bakal duka. Iya, ora apa-apa medhun benakke anu apa jenenge iki lestagenan kekencengan kok. Iya. Ora anu to, biyen lairke sesar. Ayo, ge wis. Ora apa-apa ge ndang meduna. Pak. Aku malah tratapan kok nek nganti kena ngopo-ngopo. Iya. Nah, men di anu kono nyuwun nyilih nggon sing penak dienggo menakke stagen. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo bareng lairke kok ya nek. Soale iki kan nek sesar iki kan saiki ora didondomi. Oh. Dadi bekas disuwek nggon meteng ki ming dilem. Kowe kok ngerti. Lah anakku sing ragil sesar kok mbokne yo an. Oh, ming dilem tok dadi bahaya kuwi nok. Iya. Ora kena bengok, ora kena nyengko, tetel lim-limane. Yo. Besok si Orisa kuwi yo normal wae sa. Amin, rasa.
Rasa sesar. Ya meteng po. Meteng ku ya melu. Lho kuwi dilus-lus terus kuwi. Pengen. Hah? Pengen. Ora. Tak kira pengen ngelus-lus. Mah. Ngelus-lus ya sing ra meteng. Ngawur wae. Yo. Ya ngelus-ngelus limbuk kuwi. Mak iki. Yo. Tembang kangen mangga. Iya. Piye, bareng dinae kendangan ku tak gudang ngono. Malah sing joget sing jaba mau keder awake mah. Saking bingung golek gerak. Iya. Ya karang iso nggo nglipur. Lah iya, malah iso nggo cegah lek kok no. Iya. Saben bengi mambut gawe nek ana-ana kae iso ditonton nggo cegah lek. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ki tambahan meneh no. Ya, Pamundutan saka Mas sapa iki mau saka Jambi. oh iya. Pas ndilalah kondur ning Yojo. Iya. Ki pas nonton. Oh iya. Nyuwun apa? Caping gunung sing nyekar Tatin. Oh iya. Mbak Tatin. Ya. Dicaoske waton rata wae, Mak. Iya, iya Tin, maju Tin. Wah. Fane akeh ya Tatin. Ya. Lon. Pancen sing ngedram njaluk. Ayo gedene semono ki wangun mak ndem. Ndem, lepek, ndem, lepek. Piye? Ora piye-piye. Muni apa? Ora muni. Muni wae. Ora wae kok ora muni. Nek muni madhep rene aja madhep rono. Emah aku ra sudi ndelok raimu. Lah kene kenapa? Esketmu bengi aku ndem-deman pokoke. Masalahe? Ya masalahe kowe iki terlalu nganu lho, terlalu Apa? Nek ngunekke aku terlalu kebangetan. Ya. Jenengan ora? Tidak dengan fakta. Nek dengan fakta ora masalah. Ning kowe iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe nek ngunekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyata. Aku rak mung sok ngunekke Tatin ki sinden ning raine rai galak.
Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Neng ayu ora? Nek le ayu-ayu. Oh. Lho Ora. ayu, nek le ayu-ayu aku percaya. Ayu Nek ya kok. kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah ngono kuwi lho. Nah, kuwi neng kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolan karo aku kok salah. Lah aku maca SMS-e lho. Piye meni piye? Terus ayo roke ngono kuwi. Lah kowe ora ngerti istilahe penabuh kok. Penabuh istilahe kanca-kanca sing lanang ki nek roke ki tegese ayo lus sinau prihatin. Oh ta? Wah. Oh, sing kulina dijak iki barang mesti. Prihatin. Prihatin apa? Laskar Bit prihatin, Jalan Wates kan. Ora prihatine napa e? Ayo sakarepku. Mbak aku melu. Rasah kowe malah. Lah prihatin ta? Kowe keprihatinan kok malah. Lah kok Wis rasa digagas, ayo. Kayak nembang, senengane ngurusi urusane wong lanang ngopo to? ya salah kok aku dineke galak karo wong lanang ya. Galak iki ndelok-ndelok. Oh, galak tenan kok. Ya ora. Ayo sindan semene iki Tiwi iki rupane rupa halus. Agnes kuwi galak ning rapateo. Kowe iki nganu lho. Kowe nganti aku entuk kerep entuk apa komentar saka YouTube iki lho. Napa? Pak, Mbak Tatin itu cantik, tapi kenapa judes nggak mau senyum? Oke banget tak duduke apa piye? Lah kok nek aku guyang-guyu darani edan. Ya ora terus sang lagi jejer dedok dedut. Iya edan nek kowe banyak. Lah ya serba pekewoh kok. Ayo senyum dengan penonton Senyum. itu senyum. Oh iya. Para penonton muni, ayo Tin, ngobok. Kuwi jenenge kowe ora menghargai penonton. Penonton bengok muni Tatin karena penonton iki seneng karo kowe. Apa iya? Sangat gila penonton sini gampang gitu loh. Sapa? Iki Ini nganti padu lho bojone perkara kowe lho. kok iso? Wah, lek ngefan karo kowe luar biasa. Lah iki sapa ta? Ayo mbok. Mau ngefan apa piye? Kowe iki duwe nomor HP ku ampe Pak Tati nderek mboten ngono. Aku muni nderek Mas. Wah, kula tetep nonton. Wah, tetep tontonan aku. Terus nek ngefan ngapa? Ayo ya saking senenge fan itu jangan ditolak. Saya enggak menolak. Lah ya wis rasa diusung. Ayo tim. Lah rasa baron kok. Ge ayo ngono. Ayo ora apa-apa ya. Mbok kosek ngono sing Sampai sabar. gunung wis gek nembang ora usah cerewet. Awas nek ngejak omong. Ya. Saben bengi jenggleng kira. Oh. Oh kuwi, ta? Ana wong muni jenggleng kowe. Mbaya sing apik kok ya. Jangan jengleng dhewe. Wah, kuwi wangsulan kaya ngono. Aku ki nek dijenggleng wong semene iso mulai begagah nang asale. Maksudnya? Oh, Maksudnya ki ya dijenggleng ngono lho. Iya. jengleng kok tekan begagah iki. Yo. Dalange jenes. Saben bengi nyeng. Yo. Saben bengi ngapa? Saben bengi gawe. Saben bengi nyawang konang Mbok awake iki obah. Ya, saben bengi iki pamane. Saben bengi iki apa? Nyawang kon. Kendange dulu iki tanganmu. Nandeng ketak. Tak ra ketaming jinjit jleng. Ngono iki penak. Dadi kendhange iki ora muspro. Kendhang iki nggo gerakane. Trimo jinjit tok.
Trima. Ya engko tak jinjit. Nah. Jinjite wis ketuk kok. Ayo gawe. Ketuk endi? Caping gunung jengglenge wis tekan. Ya. Yen mamajang. Nang ngarep tangane le joget ki nang ngarep ora nang kene iki nang sik weruh sapa? Ini apa ta dalange ngewohke lho. Nang ngarep lho nanti. Ya urung muni kendange. Ya wis. Dalange ngayal lho. Pokoke satru mungging sangklaan. Bakal nek kon akur aku. Mangkaro. Iya tuh bake. Ha iya. Jana kuning. Ayo. Iki jinjit ora. Wes. Wis. Ya maksudku ngono kuwi men kendhange iki ora muspra. Dadi pertunjukane iki tetep kecekel. Kendhange aku ora cocok ya. Hah? Ora cocok. Ah, kowe meng arep tekan kono kowe. Tekan ngendi? Terus sing ngendangi sapa sing cocok tak takon. Ana ono. Kembang. Oh, blenggor. Wih, karo yoga ya kejem kok kowe. Wong jenenge Heru ya tak undang blenggor. Lah sapa Bisan? Ben nang kowe. Wis ben ora kuwalat sinden ngono gampang kuwalat nang. Sapa sing malati sapa? Ayo yoga kuwi. Mbaya sing apik wong kowe iki nyinden ditabuhi kok ana Lah ya yoga. do kurang ajar ya nek ora aku. Ana wong muni sithik kok blenggor. Engko solikin muni cangkeme ken sing apik. Ayo. Udu nek kuwi. Apa kuwi? Sindower. Para bandek SMKI ndower niki, Mak. Yo. Ora entuk omong, Bang. Kambang. Wae. Watan. Gunung. Hah? Ayo marai do wegah nabuhi kowe. Ya rak sata. Terus do ora kompak, tak tirindang tak kudune bareng. Biung ki mau nulit. Ayo aku njuk piye? Ayo kowe. Le joget piye nek ngono? Sangarmu ah kowe kurang ajar karo yoga. Lah ngono ya kurang ajar. Gunung, ya. Gunung. Aku jinjit. Ayo wis. Ya wis. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Ahana. Ayo saku wis ora melu-melu iki kagol kabeh iki nek ngene. Sing jaipong. Den kau. Aja banter-banter to, Mas. Ini ora banter ya protes nding. Ya sak madya wae. Ora banter ya piye ta iki? Banter ya kena ning mengko ya. Panas. Ayo samuni galak
Sapa? Sapa aku galak? Ah, wong mburi guyu ana ditoleh. Ditoleh diploroki. Lah ora ngapa lho kok guyu tak tileki ngono lho. Lah ya wong guyu mergo kowe kok lho ditoleh ngono mlorok mripanu lek cepling. Cepling apane? Matane. Gak aku kok ndak dineki matamu. Panasutan. Panasutan aling-aling caping gunung Deloken iki. Deloken kanca-kanca iki. Wis karo kowe mendukung apa ora? Yo, 1 2 3. Iki warga laras iki kaya ngene iki, Pak. Iki jane kompak mergo kowe cangkemmu elek kuwi lho. Ben nang ngene wae trima kok ya. Oh iya weh. Wis mi suwang ngono trima ya weh. Iya, aku trima wae. Sanane. Timbang ra ono, timbang Doramuni. Oh, nanti ge BG. Lho, kae nesu kae ana sing lunga kae. Ora kaki kebelet. Ora wae. Kebelet. Ora wae kae kae wonge penabuh BG iki wonge temperamen. Dadi nek kira-kira seneng sing trimo lunga. Engko deloken nek kowe wis rampung nembang rak bali rene. Kae pengen vivis ya. Natian. Ngapain? Wong guyu-guyu dhewe kok toloke. Lah ganggu konsentrasi lho, lek guyu seru banget. Ora usah tok rungokke kowe iki kaya. Katno? Yo. Jamirono. Ayo. Natian wadon. Natian wadon. Gimana iki? Hah? Nah, Ngapa, Pak? ora rasida. Omongan wong budhek iki cilaka. Moga wis nganggo sound system lho kok. Ora budek. Jenengan iki ngendikan apa? Baleni. Cengkoke diunggahke. Natian wadon didunke sarta ngono kok. Lah ora jelas kok Jelas omongnya. wae. Kowe kuwi sing ora jelas. Ora ya. Ayo baleri ya. Ya muni. Nah, ngantel kok. Gek apa? Wis gek muni kok. Ora muni gek ngono kok. Ya ora wae aku ora tau. Ora tau. Apa butuhe kok. Iya. Yo, dituletke. Napa, Pak? Wis diterus. Lho, kae sing salike muni diteruske ngono kok. Oh, diteruske kula ora krungu e. Sing saka kene kono wae krungu kok. Ayu nek le ayu ning budek. Galak, budek, apa meneh? Ayo wis mung kuwi wae. Nyatane ora krungu tenan kok fakta. Ane ra kuwi. Nah. Ayo ngepasi pas muni lho. Lah wong kowe iki mau tembange apa? Capek gunung. Sampai gunung wis tekan bait meh terakhir to. Nggih. Lah ayo diteruske sing apik. Lah nggih. Wong sing iki. Hah? Ah. Piye? Ngundang dalang kok. Lah ora jelas kok. Kok ngono iki. Ya. Natian wadon. Wis ora tak ganggu wis. Natian wadon sarata. Lah, ayo.
ning Wonosobo wae. Oh iya. Lanang. Alhamdulillah BG wis teko. Berarti ra sedang nesu. Sapa? BG. Aku mung nglegani kowe kok. Engko lunga neh kowe. Kok alung-alung apa? Ya ora apa-apa kok ya. Inumane banyu bening. ya. Dek jaman berjuang jerek kelingan Ya, dulu tanggung dominan. sentimeteran sing ngendangi karo aku. Ya ora kok, aku kok malah kaget lho kok dadi malik reokan. Padahal iki sing nyanyi ayu kok dianggap raine ting pletot kaya reok kok piye. Dianggap bojang ganong paling. Iya ora apa-apa.
Ayo tong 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 tong. Lah kowe lek joget ya ora ngimbangi. Lah piye nek Ah jogetmu mung kaya mentok mlaku. Kali-kuli mandek nelek tret. Kali-kuli mandek. Jenes ini. Lah aku ora iso joget ngono. Ayo sing Lah piye? Ayo belajar. Contoni. Wegah. Lah Kok nyontoni mah aku udah bojang ganong kok. Aku damar mulan nih. Raja Siwandono. Sapa? Raja Siwandono. Raja Siwandono ya apa? Raja Singa. Main cangkem elek dan. Yo mangga, terus ke. Sekar pisang. Guyu. Awang ketok le golek-golek kok jogetane. Presen joget kok ya. Ya jare penari anggo. Ya nek angguk sithik-sithik iso. Ayo coba medun meneh. Medun meneh. Wani pira? Wis beres medun meneh. Endi? Jare ku mau dari penari anggo. Nek anggo ya sithik iso. Pamerke. Ayo, ora. Ayo medun. Medun meneh. Ayo, kapokmu kapan? Wong ki perlu fakta. Iya. Perlu bukti. Iya. Sapa ngerti wong semene kepencut wodatin iki ternyata malah nek nyindan ora apik nari anggo. Wah, Dundang neng kene dhewe kon dingklak-dingklik kaya. Ngukur dalan saka sing treser kono nganti munggah. iya. Ayo coba. Wah, ayu sing iso nyinden. Abimanyu ora iso mabur ngono kae gitu. Ayo. Coba kaya ngapa? Ya, beduke. Iya. Ya. Nen. Asing iso jumrat dibukani yuk. Iya, bukani. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang-goyang, andeng-andeng di Dinaik singgetan. andeng-andeng di atas mulut, jangan dipandang, ikan Iya. andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut, dipandang kami saya cari manis kepala hati, saya cari manis kepala hati, malah dicukup yang manis kepada saya. Ala adik saya minta, ada nasi apa yang boleh. Ala adik saya minta, ada nasi apa yang boleh. Boleh kasih tuan yang manis kepada saya. Saya cari manis kepala hati, saya cari Hop, manis. wis. Ame dipameri pundak ngono. Lah piye kon pamer apa? Maksud ya nek anggoki ming pundak arep bokong. Aku main pundak tok bokonge ora. Ora ha? Ora e. Wah. Wis percaya aku wis. Percaya? Percaya. Ya wis. Aha. Oh kon endi jare? Apa nih? Jatahe Nyonya. 20 wae.
Lek ngegolke nganggo tenaga lho. Wong aku urung krasa kok 20. Nah aku wis krasa ya 100 kok ya. Dalange pait. Ora apa-apa wis. Pait joben. Wis kulino. Aku wis kulino nek ning tok unekke aku wis mental. Iya, wis ora bakal kenggo. Iya. Iya apik. Ya iso tenan kono mbiyen ya nganu rombongan angguk tenan. Oh iya. Jam 6 nom-nomane mbiyen. Mun saiki wis ora payu. Wah iya. Jane dhek ya isih kepengin joget angguk ning wis ora ditampa rombongane. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo Mbak Orisa sik, Mbak Orisa. Ya, nembang ki pamlundutan podang kuning ki pirang-pirang sing nyuwun, Mbak. Ayo alon-alon ning ngadeg. Nah. Mbok yo gek cuti apa piye ngono. Alah. Ngono ku kaya ngono kuwi. Pripun to? Ya, ora piye-piye. Podang kuning, Mbak. Ya. Ngeten bawa, Pak. Nganggo bawa. Wah, karo nyekeli boyok pisan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nyekelin apa? Wis Iki. ora apa-apa ora karo dilus-lus anake men sesuk dadi sinden nek lair. Iya, monggo. Nadyan nuju tembung peksi Neno agawe talineng lho kok dadi iso wis gedhi kaya ngono ya, Mak. Mongko men kuwalat Romano. Ha iya. Kok kuwalat karo. Ayo bojone ingon-ingane bojone diculke terus dhek. Iya. alus manis tur merak ati Neno wis minggun kula ki uga di streaming no. Iya, karo PWKS Live karo Dalang Seno Channel. Iya. Wis 17.000 penonton ki no. Oh iya. Luar biasa ya, Mak. Iya, seluruh dunia nonton 17.000. Wah, oke. Biyoke kene ora muat. Iya. Terus golek isi podang kuning neno ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tamba ya. Esok awan ning omah wis ora krasa
Kowe sithik wae ngeman awake. Iki bali neh. Aduh ngati-ati to nek liwat undak-undakan apa piye kok Nika atuh ya Pak Undak. nyemelangi lho. Iya. Ngono ya, Mak. Dadi hati-hati nek meteng ki ora sembrono. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek weruh apa-apa wetenge dicekeli. Diusir-usiri awu. Ah iya. Ngono ya. Ya, dibacut kene. Ya, iki ganti sindenku sing rada kurang genep iki no. Iya. Mbak Elisa. Iya Elisa. Mudhun Elisa. Ya. Ya. Bar komediun iki mau wah langsung geblas. Halo, saking dalu. Sedaya mawon iki nuen bonde pocong. Bonde nggone Bapak Jumade. Ayo lho Bapak Jumadi wis. Bapak Jumade. Lagune ana ya Pak. Mau piye? Jumade kalaning tanggal 17. Jumadi kuwi kok. Jumadi kok dadi Jumadi ora. Iya. Ora nggih, ki nang pocong. Nggih, pocong. Ki kon apa Bang Rajen wayang. Nah, jero mau akeh banget sing dipigura-pigura. Iya, aku golek krecek ra ono tapi. Hah? Golek krecek ra ono tak gawa, mule ra ono. Ya ora ono nek kene iki dienggo gawe wayang, mosok arep ngethoki wayang tok nggo krecek. Ya nggo lawuh. Ya lah aja krecek lawuh kok krecek ora. Enak e. Lah kowe barang ki pangananmu krecek to mesti. Soale kowe dalang. Sik, aku ki wong kok tak unekke pangananmu. Lah apa? Gaglakanmu. Apa sing bener makananmu? Emanmu. Maem daharanmu. Dah, bagus. Daharanmu. Ora kok emanmu pangananmu aja. Ngapa iki geblok-geblok? Ana darane. Oh, bagus. Bener daharan ya, Pak. Oh, iya. Mukir Sari Pocong. Mukir Sari Pocong nggih. Bar nyuwun apa karo Pak Jumadi nyuwun figura apa? Togok. Kok togok ya muga lambene dower. Nyemoni sing anu gampang nek lambene duwer. Oh iya dodo ya. Iki Bagong. Nek togok mecucu ngene. Ana mau wis tak sawang ana ning pojokan mau ana figura togok. Lah tak jaluk apa piye tak tembungke. Ora seneng nek togok. Lah apa? Sing apik ya wedok-wedok, apa sing bagus kaya Janaka ngono ben tak sawang ya wangun, nyawang togok ya elek. Ora maksude Janaka iki rumasamu bagus terus apik napa? Bojone akeh banget lho kowe. Oh, akeh bojone. Kaya kowe. Rak senengane kowe iki nyebarke isu to kowe iki. Bojoku ki mung siji kok kaya kowe ora. Siji ning sing seneng akeh. Ah, biasa resikone wong bagus ngene iki. Bagus didelok saka sedotanmu. Wis tuwa eling yuswane wis tuwa. 47. 47 baru ulang tahun. Nah, yo 47 merasa umur bagus. Sik aku ki arep tuwa 47 nek rendi bojo. Kowe saiki pira? 26. 26 kok rung dipacari ngapa? Duwe mung tak delekke yo. Apa tak andake wong-wong. Pacar kok didelekke? Nek pacar diomongke apa kudune? Ayo pacar ki min ditepungke kanca-kanca lho, iki pacarku. Ya sesuk soalé bar putus, sesuk oh, sing bareng kowe sing wis ngerti aku sing sing bareng kowe sing pincang wingi to. Kok sing pincang? Lah kae sapa kae? Dudu ya. Kowe kancamu to? Kae wedhosku. Aneh-aneh cah iki pancen. Iya. Ya nembang sa. Ya nembang napa wonten paundutan napa? Ya arep kowe sesuk rasa jejer tatin. Jejer tatin ngopo? Kowe tularan galak iku. Emangnya galak, dudu galak kuwi. Kuwi carane nek nadahi ngelik. Ngono, ngelik ngegas. Oh, nek bengok-bengok kuwi lho. Oh, kan ora galak. Kok soalé galak ki nular. Oh, galak ki nular. Nek kuwi pancen galak kuwi. Iki to ndap bure tatin. Iki jan galak tapi sok baik barang, sok baik. Mung ya rada bodhek kuwi. Sok bolan baleni aku kleru-kleru nek krungune, Mbak iki jam pira? Ora ana emping. Aku ora takon emping iki jam pira. Oh, kuwi seksine Elisa kuwi. Iya.
Ya ora apa-apa de maklumi. Jenenge tim iku kudu saling mendukung. Nek budek ya piye carane lah. Ah iya ya wis ben ra apa-apa. Iya. Aku wis buktine wis oke kok ndek isih selak. Sesuk presake. Iya. Wis ben ra apa-apa. Ya. Napa Pak? Nek iki Pak. Manut kowe, Oh. iki lali janjine ya ana, gubuk asmara ya ana. Wau saking PWKS Semarang nggih nyuwun lali janjine. PWKS? Semarang. Oh ya. Semarang Raya. Semarang Raya. Ya. Diaturake, Mbak Nggih. Elisa. Dina Minggu sing tak tunggu. Gajayana. Kowe gembira loko. Ki ning Tawang Mangudi sik gembira loko kejedaken. Oh iya. Sing adoh, ben rodok modal jadak lang duwite akeh omong ning gembira loko. Iki hubungane apa ya kok kowe ngunek-unekke aku ki? Sing arep nang Biro kok ya Lah kowe arep ngejak dolan rasido-sido ket mbiyen besok kita ke Bali. Bar Bali kadoan mundur ada ning Bromo mundur meneh ning Malang sesuk ning Gembira Loko omongan. Ra modal dalange iki batinku. Wah cilaka. Ngapusi cah pinter ki dieling-eling terus. Lah pisanan wis wetan banget paling timur ning Bali kok saya gulon susi mung Biro Loko. Sik, wektune kapan? Wis to. Wong wektune kowe ora ana kok. Ora ning ya, Pak. Ora ana wektune iki. Lah terus piye masa ya ora liburan? Nek dasku stres piye? Ayo sakarepmu ndas-ndasmu dhewe kok. Iya. Wong wektune ora ana wektu paling poso sebulan kae Poso ana ya. wektu selo. Mosok piknik poso, engko ora mangan. Malah padune ngirit to ben ora mangan. Mangane bisa. Ora kuwi engko nek ra mangan aku ya mesake. Oh iya ya Lu dikira aku pelit meneh. Piknik kok poso kok piknik. Ayo piye? Ayo sesuk golek wektu. Ya. Kenen lho, Pak. Kanca-kanca sesuk Papua. Oh, Papua. Ayo ditanggap. Le bayar sing nanggap duduk kowe. Ora paitan dalang iki jen. Wis gak nembang ndak cerewet malah. Suwe-suwe kewirangan aku malah. Dina Minggu kang tak anti tinamune Ngopo Pak guyune? Al hati-hati mengko ana laler mlebu lho. Wis ning dhuwur mung ketok untune. Wih karo iki penonton kok ya tok lokke kuwi kok bocah kok kendele kliwat ki lho. Iya. Ya wis ben sak karepe nengke wae. Kowe tok untune ya men kok ya. jebul mung lali janjine Ning kono peteng ketok untune. Ana lho sasing Padang ra ketok untune. Endi? Padang coba meringis, Pak. Ora oleh ya ngono kuwi. Ya sesuk iki kabeh ya iso kaya ngono lho. Kabeh iki bakale protol. Iya. Kowe iki ayu kaya ngopo akeh sing do nyuting anggere nyuting Elisa kalau senyum cantik. Wah saiki 26. Sok 20 taune ya kene iki wis ngelintring. Nyelinting. Untune wis protol. Iya ya Pak, ya tetep elek ya sesuk Tetep suwi. aku mbiyen ndek jaman mayang tau umur 30 ki wah. Ngapa we? Wis nganti wong njak foto iki nganti wis. Saiki umur 47 wis didelok ngene wis aku ngiloe lho aku andang tuwa to iki aku ngono. Mbiyen kowe enom ki apa wis HP-ne wis ana kamerane po? Durung Ya ana. wis umur 35. Ah liyane rung do iso tuku HP, aku iso tuku HP dhewe. Oh, denane. Kuwi kok rung ana sing nganggo HP. Aku wis nganggo 3310 kae. Entrit entret.
gleleng. Oh iya canggih dhewe. Nek ra iso ngefoto. Ora rasa foto. Tekan ngendi maune? Modar ora. Anane pijer maya pinter golek alasan ngandher-ender angen duka semuanya ora ngerti ya. Apa? Karepku sesuk suwi-suwi nek do nyanyi ki wis do apal. Dadi wis aku semuanya. Ngono kuwi apik banget yo. Maksudnya kaya kanu kae kaya nek grup-grup musik kae. Iya, saiki kan Didi Kempot barang iso kaya ngono kuwi. Wis kabeh do nyanyi kabeh ngono kae. Ya kuwi Wis nek wayangan yo digawe ngono lho, Pak. Diviralke. Diviralke Lah, aku ilir-ilir ngono kae sesuk nek lho. penggemarku ki le nonton terus-terusan saking ngapale aku Sritino ning pasewakan yo maneka Langsung ngene-ngene. Rusakan ya, Pak. karo tangane dong Si Pak Puspiting kowe, Pak. sepanye Pak Ndasmu akal-akale kok ra mutu yo Aku wis ora percaya. Dino minggu sing tak tunggu
Iki jane wangune dadi penyanyi anu lho rocker lho iki. Iya. Wah, sambo mantu simbandu. Iya, ya sipate karang ngono kuwi ora iso didandani watake ngono kuwi. Iya, wis ben ra apa-apa. Ya. Jam piro, Mak? Iki sak lagune wis pas, Nok. Ya, lagune wis pas. Panyuwunan saka Bapak Jumadi. Oh iya, temanten sakarone nyuwun. Oh, keluarga Pak Jumadi. Ya, nyuwun liwung. Ya, liwung. Tak juga ke penyanyi sing sak baraan karo Isdaria. Wah. Ya. Wis nglentrek karo rupane. Ya. Duo. Ya, duo. Anu apa jenenge iki? Jenenge duet. Ya. Duet ning wedok kabeh. Ayo Mbak Pras karo Mbak Wahyu. Ya. Ya, ayo yo. Halo bojone wis hoho. Ya. Ya. Tuh micak. Kok diiringi SpongeBob piye to iki? Ayo, piye? Ayu urung maju. Apa? Ayu urung maju. Sapa? Ayu. Ayu iki dan tak singgahke. Ayu ki engko bakale sing klasik-klasik kuwi ayu. Ayu ki ora perlu maju ora apa-apa, santai wae. Kowe kuwi kok Sing khusus iki sing wong kentir. Sing sindan kentir. ayo wis. Apa? Kene ndredeg ngono malah. Tendang. Ayo nendang ya ora apa-apa wong sikile ming cendrek. Ya. Ya ndi? Liwong. Ya, ndene wingi njaluk pitaku. Apa gedhok apa? Tak tuntun kok ngono. Pengumuman wonten ingkang kehilangan kunci mboten? Menika. Mau nemu ndi? Oh, Pak Satpam yang kehilangan kunci tulisane Melaka. Ya. Pak Hansip. Kali wonten kunci lemari menika penting mangke mindak bingung bar menawi wonten ingkang kraos mangke dipun pendet wonten nyadi anu keke Pak Jumadi wae. Di kekagungan Pak Kerso Pak Jumadi. Engko nek tak singgahke malah aku lali aku kok. Iya. Aku singgah apa-apa lali kok. Ya, monggo. Monggo Mbak Lider. Di depan Jenengan Asa rebutan padha tuane kok rebutan. Ya. Dadi liwung. Ah iki sing siji engko ngedan sing siji nek joget awur-awuran. Mesti apik ngono. Tur dompo. Tangane tengen maju, kudune sing maju sikile kiwa nek iku tengen-tengen kabeh. Kaya bulldozer. Iya. Yo. Mangga dadas. Hey!
kesurupan aku ora tanggung jawab lho. Isih ana sing gelem apa ya? Nek ana ya ora apa-apa. Wis ora. Wis di nganu wae di grendel. Ya. Apane? Wis kewe. Sabda Brahmana ya piye? Sabda pandita kintang. Iya. Nah. Hati wong atiku. Aku wis sembrono. Aku dadak anggo adang. Ayo anggepe. Dadi wong piye? Wangi to. Isih gelem ora? Ora. Oh, tawak-tawake. Edan Prastiwi anggere iki. Wah, iki sesuk videone viral iki. YouTubers iki Spiral. iki tuwa ya bosok. Iya. Berkorban Sabda pandita Yo, semangat tok. 200. nuwun ya Sena. Iki lagi sehat iki. Iya. Anggere muni masuk angin sithik wis. Lagi sehat yo cenanangan kaya ngono kuwi. Iya. Matur nuwun ya, Nak. Iya. Wah seneng aku tenan Mbak Yu kuwi tenan seneng luar biasa tenan. Iya. Aku nek digawe nanggap jadilan arep takon jadil. Iya. Goleke jaran sing cilik-cilikan kae ta. Jarane gedhe ya wagu. Jarane gedhe ya waya kabotan goleke. Yo bayar no. Mesti seneng banget aku. Iya. Ayo mak tak dereke. Ayo, Nger.